Kelambi biru bathik abang senajan lorek barang tinggalan. Aku rabi ayu bolak-balik ilang, enak rabi elek tangga gak doyan. Sebab sakniki akeh perselingkuhan. Rikala aku nang Batu ketemu cewek sing rupane ayu, tak sawang kok goyang-goyong agegawe trenyo ing atiku. Cewek ayu esek legan agawe ati ku tansah kasmaran. Yen dalu tansah klisikan ora bisa turu aku tansah kelingan. Cewek Batu, oh, oh, cewek Batu, seleramu gawe gelaning atiku. Cewek Batu, oh, oh, cewek Batu, kapan boyo aku dadi bojomu. Kaya ngene wong lagi gandrung nang omah mikir atiku tambah bingung. Cewek Batu teko gunung agegawe atiku lewung. Nyuwun banyu kok kececeran rupane ayu didol eceran. Bismillah ngedong buka sejarah manungsa patutan Bapa Adam lan Ibu nglakoni tapa ana jero guwa garba suwene 9 wulan 10 adino. Modho nang arep ayo alam donya ami jile bayi gatra anu mongso kakang kawadi ari-ari sing lair bareng sedina ki
kinangkung ibu pertiwi bapa apa iki lawe jamane akeh manungsa ilang nalare padha mamerno nek ambisine padha rebutan benere dhewe luwe-luwe nek ana putuwe ngalor ngidul pamer donyane omonge molo-molo sampe modot lambene jare wong salam donya sing pinter dheke dhewe ya ngono iku nek akibate kadung ketumpangan donya lali sana pamiline sapa sing disenengi dianggep dulure tapi sing gak disenengi dianggep munsune sugih durung sepira wis ketok sumbunge padha karo ndodono kebodohane ngrasani wong liyan wis dadi penggaweane tapi gak gelem grabak citoke dhewe ngapunten dulur kula ngidung mboten nyemoni dulur mriki sing kula damel conto tiyanggen kula dhewe mrika Sidoarjo Barat kula ni nggada dulur sukses lho saestu perangkat desa nggih lek kula sih penggawean kula karyawan swasta dulur nalika cilik niku rukun saestu niki parane wis gedhe-gedhe niku mboten saged nyacah jiwa mboten saged ngrabak atine dulur dadi wong liya tapi nuwun sewu kadang-kadang niku enten wong lintu dadi dulur nggih kathah sebab duwe pergaulan kaya kula niki ngeten iki nek bengeten kula melok dagelan melok ludruk nek awan kula nyambut gawe kula teng pabrik nyopir bahkan usung-usung ngoten niku mboten karu-karuan tapi mboten napa-napa dulur sing penting padha rezeki sing halal sebab nek rezeki halal niku eco barokah jarene dulur kene ala omong amung gedabrus nggih mboten gedabrus kula crita napa entene mawon timbangane ngomong tok nggih mboten enak kula ewang ana ngedung terus mungkin dulur nggih pun pinter ngedung sedaya kula ewang ana ngomong sampun muru mungkin dulur nggih pun pinter ngomong sedaya mangane ngedung titik ngomong titik mangan sing akeh jare kene pangan ame Gus wis ayo Mas waktune rondok bengi mlaku-mlaku ya genco napa malih bareng kali kendang enti lho pancen jula-juli ku dulur nek ndugi gamelan ku weco dipangan esuk enak dipangan sore enak napa malih dipangan mari subuh tambah boten karu-karuan enake ayo Mas dangdut alon-alon
ana rondo manggon ngarep omaku duwe anak papat tapi yo jek ayu dheke pengen ngomong karo aku tapi aku wedi karo bojoku areke SMS nang nomere HP-ku dina Kemis ngajak lagu-lagu lagu bareng dadi duk jantungku timbang bingung-bingung tak gawa nang jero gerdu dina Jumat areke ndoleki aku terus ngomong Mas endi bayaranku kok ndelalang konangan bojoku aku disaduk kenek tabilatorku kanca-kanca ojo tiru-tiru aku marakno wong wedok gampang cemburu kabeh iku mek critane awakku supaya kidungane ceke tambah lucu namung semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun sepura nyambut gawe ijen yo gak enak soalnya kula ningali kaitan ngoten sing metu kaitan wong kaya ngoten wong papat ana ewange mantu nemali ditambahi campur sari lho tiba kula kok ijen lah kula ijen lho sampeyan ngadep teng kula kabeh kula izin yan tapi mboten napa dulur mboten usah izin kula pun mantun suntik praizin dolek ewang aja guyu sampe niku budale bareng guyu ae meneh ditangkap dhewe golek ewang rek yen awan aku ora doyan mangan yen bengi turu tansah klesekan sing tak pikir rondo teles wetan dalan dadi manten sepasar kok wis pegatan kudu temanggung pamukir asmara ndono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan grimis ing mong seketika rondo teles katon-katon ing netra gleng tak gleng gleng duntak klek duntak klutek-klutek engek jogetmu tambah kawenak sih ya boleh enak mari kena stroke iki ndok soro goblok yes alhamdulillah iso waras wis alhamdulillah iso tampil maneh kena stroke iki ngersula kupol iya ngene lho masih kena stroke ngersula aja ngersula nemen-nemen soalnya penyakit nek ngersula tambah kok akhirnya tapi nek memurilek jenenge wong stroke iki mestine lak mati separuh iya kudune kan separuh iki gak kabeh loh kabeh gak iso ngene belas dadi total iya dadi ya alhamdulillah aku ditekokno Mbak Septi rene iki alhamdulillah isih ketemu maneh iya biyen prawane ya kumpul aku saiki wis dadi pamonggo kene tapi ya nemen apa bojone Wak Mudin ya bojone Wak Mudin iya sing adang mang
Oh, sing adengmu bojone Wak Mudin. Bojone Wak Mudin. Sing klambi putih mau to? Ya mbok putih mbok ijo karo aku. Gak maksudku apa onge? Ayo Bu Mudin mesti lak ya selawatan ya. Iya iya sih. Ngene nyanyi lagu India. Oh, bojone Wak Mudin penyanyi lagu India. Lagu India. Sing lagu ya apa ngek? Sing ngene lho, biar kaona lho. Oh, sik kepindro aku. हमको अमी से चुरा लो Oh iya iya. दिल में अमी को चंपा लो हमको अमी से चुरा लो oh saleh Kok saleho sing lah ya aku lho Dik Wak Mudin kok bojone Wak Mudin kok tenang saleho aku yang ngono ah kon niku. aku dhewe ya gak kalah yo aku ya nyanyi lagune Gomblo Oh, nyanyi lagu Gomblo awakmu. iya sing ngene Di radio aku dengar lagu kesayanganmu. Iya. Kutelmu. Kok kutelmu sih? Ku telepon. ku telepon ngatelimu Kok ngatelimu sih? Telingamu. telingamu sedang apa kawanku Bercanda dan berjumbu. Nah. Kau gadaikan cintaku. tetapi mimpi apaku semalam kau peluk kau cium Lah, sing adekku peluk ku cium barang lho. lagune jane ngono Oh ngono ah. Apa? kon yo nyanyi yo gandengi kok pinter kan biyen sekolahmu apa sih Sekolahku biasa wong aku ben anake gak mampu Iya. tak kandhani. Iya. Bapakku wong tani Soro. Iya. Dadi aku sekolah cukup SMA wis. lu SMA kon Gak iso kuliah aku. pirang tahun 3 tahun berarti yo akeh aku Kok akeh kon sih? Kon sekolah apa? SD 7 tahun Sekolah SD 7 tahun. Nduk, gak masalah sing penting UTE sing main Yo gak utek ngono nek sekolah SD umum 7 tahun yo kan goblok. yo iya Beni saiki nek aku lak goblok ah berarti lak pinter kon Iya. si aku takon sih Takono. kewan apa sing gak iso mlaku lho ngono ae gawe wiwu Kon nggo ndi yo kewan dia iso mlaku kowe iki lho kawane gak iso mlaku Nek gak iso mlaku yo sikile petor, yo gak iso tugel. gak iso Wis ngene lho ngangel-angel. Awakmu iso mbadai kudu iso njlentreno. iya sih Kewan apa saiki sing gak iso mlaku? kodok Lah kok iso kodok? kon tumon kodok mlaku Lah Terus? mencolot iya Iya. mencolot Iya iya iya. kewan apa sing buntute 5 karo kon Kok kon iki gedewabrus kok ngek. Nduk, Katu mon nyamur yamin ono kewan buntute 5 iku. tumon Nek buntute 5 berarti kewane ku 5 mlaku bareng. yo gak ana loro kewan buntute 5 iku Kewan loro buntute 5. iya sing Wis. buntute 5 Aku wis kapok. Nek awakmu ora dodono. Kewan loro sing buntute 5 apa ae? tikus mbek wedhus Lah kok iso tikus mbek wedhus? wedhus nomere piro 35. lah iya buntut 5 goblok iki Iya. iya Tikus. tikus yang nomere 15 e Iya. buntut 5 Kok niku balik nang togel ae. iya ngelingno wong-wong iku Ngilingno aja gak oleh. kandak-kandhane nyanyi wong loro Menyanyi wong loro. Duet. Iso akon. Aku tak menyanyi lagune selawatan ae. Iya. sing selawatan sing ya apa Sing ngene lho. Indong-indong kepala indong, hujan diutek di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. La haula wala quwata, mata melihat seperti buta. Tidak sembahyang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. kemeruh kon niku kok kon tau mati ye Kon niku pungkasane njurus murun. ya gak ngono kon loro nek kuburan disiksa nek kuburan disiksa wong mati lho mulih kabeh goblok Gendeng ana matek mulih kan Lah iya, ceritane. kon kemeruh ngene wong iki kaya aku ngene iki lho Apa? etan kali lak kulon kali Iya. tengah-tengah ana wite salam besok mati saiki mati tetep ono agama Islam Iya, wong iki gak bener. medeni wong nek kuburan disiksa wong wedi kabeh goblok Ya gak ngono, nek aku ndelok no dawuhe iku mesti ngono kitabe ku ngono. Ngono lho.
Mosok. Iya lagu-lagune mesti ngono Oh, iya. selawatan iku. Ayo. Ngek. Kambing makan, Sama saya. kambing minum, Sama saya. kambing di kandang, Sama saya. kambing hamil. Sama saya. Kambing hamil lho kok sama saya mengkane. Si balenono mana sih? Rungokno ta lagu Iya, pengmu. iya. Kambing makan, Sama saya. kambing minum, Sama saya. kambing di kandang, Sama saya. kambing hamil. Sama saya. Lah, Kan kok terus guyu karepmu ya. kanggo ya apa Mas wong yang guyu. Lah iya. Lah kon kambing hamil sama saya ya, berarti lak kon sing ngamili. Lah gendeng ah. Oh, lah katene. Sik tak walik saiki. Loh, Kambing minum, sama saya, kambing makan, sama saya, kambing di kandang, sama saya, kambing hamil. sama kamu. Loh, kok aku maneh? Lah katene. Kate kok biju ya. Iki kon tak kandhani. Hmm. Butiyai Bulurah lho. Oh, bulura apa? Bulura. Nekano penyanyi teko Jakarta. Oh, ya bener, ngek. Soalnya hajate kan termasuk sedekah bumi. Adik ya duwe pabrik rokok. Mulane mbakune akeh nekano penyanyi teko Jakarta. Alah, wis temenan. Biarno. Dadi unekan men teko Jakarta perlu disiarno. Iya. Hadirin para penonton yang berbahagia. Pada malam ini Anda jangan beranjak dulu dari tempat Anda karena di sini Ibu Lurah mendatangkan bintang tamu Peter Pan dari Jakarta. Ngono. Iya. Lah iya. Oke. Aku jenenge Garo Peter Pan. No. Ya Peter Pan ae jenenge Iya. penyanyi sapa Garo. Anjane aku. wong Bulurah iku dhuwit ya akeh ya Iya, iya. Nek waktu panen mbakku dudu. Tapi nekakno penyanyi teko Jakarta. Lho nang kene-kene lak wis omong. Umum nek kene-kene. Niki ndak teko Jakarta sih. Ya masa iki. Endi? Modern teko montor muluk montone kari. Iki mau teko motor. Mosok ya iki sing ngek. Modern teko syukur rame untune sok kaya geragal ngene. Endi? Ha. Niki gak ono mana. Kate lapong. Ngomong kowe. Gak ngono. Awakmu nyeluk Nggih. sapa, Mas? Os, bulurahe gak keliru ah. Iya. Ya gak lah Wong duwe akeh nekakno penyanyi sok kaya garu ngene untune. iki duduk garu ngek. Apa? Hah? Apa? Brojol. Ya apa rek? Aku mantu berubur patiniya. Apa? Berubur patiniya. Patinia untumu kono ngarani panitia kok patinia ngono. Sing ngadakno acara iki lho. Lah ya panitia goblok. Ha iku. Ngono patinia iku. Lah apa lho? Panitia. Ayo. Aku digongkon. Kongkon apa? Kon ro ah. Aku digongkon. Dikongkon apa? Foto polisi. Polisi untumu ngono. Kok iki kebat kliwat. Iku lho kaya arek cilik iku lho. Puisi. Lho, Lah iki Cong, kan bener. antara sedekah bumi. Lah iya. Wong ngenang jasae pahlawan sing Iya. biyen ngono lho. Ha iya. Aku dikon foto polisi. Polisi untumu. Wong puisi jare polisi. Polisi ker. Ya ampun, ya ampun. Temen ngek. Iya iku puisi goblok. Ayo kaya TK. Iya. Iya polisi. Kecengkal untune gak iso puisi polisi. Aku tak foto polisi ya. Iya, wajar, maca. iya. Oh, Iya. Sik, Iya, sik. Cok. Wis sik. Pahlawanku. Woi, pahlawanku. Engkau lah yang Engkau. pantas disebut pahlawan. Selama 350 tahun bangsa kita dijajah oleh bangsa Bendala. Bendala untumu ngono. Belanda kok bendala. Sing wong kuning-kuning lho, Iku Ngek. Belanda goblok. ngomong get keliru kabeh. Kok tak preteli untune rek. Iya, Belanda. Nah, Di waktu itu bangsa kita Hmm. berhasil mengusirnya mengusirnya. Bener. dengan semboyan rawe-rawe rantas, Hmm. malang pandaan kriyan Sidoarjo. Iku kernet goblok, damput, damput. Sing ngene lho.
rawe-rawe rantas Malang-malang butung. Ngono lho. Malang-malang butung. Nah, ayo ngono. Contohnya yang berdiri tegak di tengah-tengah kota Surabaya. Itulah Tugu Pahlawan. Betul. Tugu Pahlawan. Sing nyurung rombong Itulah bakul bakwan. sing maca puisi Untune kedawan. Kok iki kok. kok kedawan sih. Nah untungmu kedawan nyoron rombong nak bakul bakwan takone kok. Sing maca Sing puisi. mburi gak enak ya kedawan. Sing mburi gak enak kedawan. Aku Lah, lho apa? awamu. Masih kedawan ngene. Apa? Lho, bojoku sewayang wae aku nge. Mosok ker. Kon ro ah. Aku budal tanggapan. Iya. Terus Dik, apa? Mah, Wadah. Wong untune kaya ngene nyeluk sing wedok mah. temen. Hei, kon iki nyeluk mama kan ngene iki. Sopo mama? Lah kon mama kate budal tanggapan. Bojoku iku jenenge Satimah. Iya. Apa mama? Bae jenenge Satimah. Itu mama, jenenge Satimah. Satimah ya. Aku pamitan Iya. budal. Ya Bojoku lak Bekasi penyanyi ya. Oh, kon ngene iki bojomu penyanyi. Loh, Bekasi penyanyi. Oh, bekas Termasuk penyanyi. api. Saiki wis suwek saiki. Wis suwek. Iya. Engko gawe ae. Yo yo. Iya. Enak. Ya apa? Ya apa kon pamitan bojomu ya apa? Aku lak budal lah. Ya apa? Mah, aku budal ya. Nyeluk mah aku budal mah. Langsung jawab nih. Ya apa? Oh, Ya Aku iya. nyanyi. Ya apa? Cari ngene. Berangkatlah sayang. Hati-hati di jalan. Tawen, bojone Ora kaya ngene ya bojone sayangi gelane. Iya, tawen. Terus kon nyanyi. Kudu tak uklek-uklek untune. Lah aku jenenge wong lanang tanggung jawab. Tak takoni. Iya. Dolen opo, Dik? Gak Langsung jawab ngene. Ya, jawab. Cari ngene. Aku tak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Tapi yang ku harap hanyalah untukmu sayang. Hei, kok njaluk untungmu sayang sih, Rek? Temen, bojoku gak harus duit. Mulane nek dicipok bathoke mulane kok mesti bendol. Iya. Kena iki. Aku nek Ala apa le nyipok gak secot-cote untune sok tuk ngono petuntung plekar. Ora kangen. Aku tak nyanyi sing enak. Iya, lagu Nyanyi. apa? Lagu Cangkur Sari. Apa? Apa? Cangkur Sari. Campur sari. Cangkur sari untumu ngono. Campur sari. Iya. Oh, mamu lo tak prederi pisan ngono. Sing lagune sapa iku? Lagune Extra Jazz iki. Oh. Sony Jos. Jos. Iya. Iya. Yo. Apa jare? Ayo. Sing judule apa iku? Suwi-suwi. Ya suwi-suwi. Sumi-sumi ya suwi-suwi. Sale untune nyengkal dadi kaya. Ngene. Kuwi. Oh. Kowe nyanyi yo. Nani. Yo, ae. Dek, kowe pancen asu. Kowe pancen ayu. Ayu. Lah, ayo. Yen kowe guyu. Ketok untumu. Kon niku nge ojo madane ta. Kon gak ngliwiki lho ya. Kon ket waras lho ya. Iya iya. Aku tak jegal kapok lho. Ojo ngono ta akhir. Atine loro. Kon niku ah. Nyanyi. Dik, kowe pancen ayu. Yen kowe guyu untumu metu. Kok pungkasane untung umat tau sih. Ya. Kaya gaya kon dhewe. Yo gak kerau Dikupi conge, ojo kupi tange. Gak. Arep menyanyi kok. Dik, kowe pancen ayu. Yen kowe guyu nyenengke atiku. Nah, Wis, lho, kok wis e? Ayo terus e. wis, Lho, Ayo terus e. terusno. wis, Lho, kok Lah wis iya e? terus e ya apa? wis. Lho, kok iki lho menyanyi ya kok wis? Wis, os. Mbok raiku Maksudnya wis ya apa? Wis iku apa sih? Leren. Ayo leren, os. Alah, getung-getung pengasane leren. Ya mesisan lagu sing enak. Lagu iku lagune Ut Permatasari. Adek. Iso untune kaya ngene ya kenal Ut Permatasari. Awak dhewe iki tahun 80. Wis kenal wae Uut. Sing Si. enak. Saya si putri. Ayo. Si putri sinden panggung. Eh. Datang kemari menurut panggilan Anda. Panggung ke panggung
Saya sering bergoyang, suka dan duka terasa saya rasakan. Bu Lurah Iku tamu kehormatan, ya. Pak Septi Nggih. tamu istimewa. Istimewa. Aku wale lali, aku delok Septi lali-walian aku lali. Ya iya mari ndelok untumu ndelok Mbak Septi ayune ngono. Nah terus ndelok untune murah-murah kayak ngene. Wis, aku nak selawatan sing enak. Duk selawatan. Selawatan ae. Ya kayak Bu Mudin, Mang. Ya iya, ngene kok. Nggih. Bocah cilik-cilik. Ya. Jejer mare-mare. Sandangane resik. Tuh mindake becik. Bener nyene. Terus Oh ya iku mang. Sakno wong sing tuwek-tuwek Nah, iki. sana sing tuwek. Iya, Aku ya duwe. duwe. Selawatane sing tuwek. Iya, iya. Sing ngene. Bocah tuwek-tuwek. Jejer elek-elek. Sandangane suwek. Kelakuane kaya telek. kono di Jawa ta sok tuwek kapon ku. Oh, arek kok. Nyanyi sing temen ngono lho. Nyanyi sembarang kali iso. Iya. Yang nyanyi sik. Lagune iku ya iso aku. Aku. Gak lagune Gary. Iya. Sing ngene kok, peluru dan kerang. Peluru dan kerang Iya. untumu. Ngarani peluru dan perang keluru Kan dan iki aja kerang. dawa-dawa untumu cek kaimu. Asline peluru dan kerang senengane Bu Lurah. Iya. Iya. Sik ya apa? Hah? Ya apa kok? Sing ngene iki lho. Iya ya apa sik? Kau bagaikan keliru. Wong keluru dan kerang iso sirama. Tak preteli untumu kan yo. Sik tukar sik. Iya. Ya tolong drama ini Mas. Ana drama ya? Ono. Dung dung drang. Drang Kok meneng Ah, oke, wis masuk. Bagaikan Nduk, kok sirama maneh. duduk. Ada riwu ya Kowe topok. bene, nah aku lak yo apa sih? Bagaikan dentuman peluru perang. Ngono lho. Sip, Aja sip. meneng ae. Sip, sip. Di saat dirimu melempar senyuman. Drang ngono lho. Oh, nek sing rewo jare untumu kedawan. Iya. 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 Rasanya ingin mati. Bah mati banda. Tongek ku. Di istana hatimu. Lir ilir Kok iso nangis tandure wong sumilir mbak ijo royo tak sangka kemanten anyar bocah angon penek no bimbing kuwi lunyu penek no kanggo sepo mengko sore mumpung pandang rembulane mumpung jembar kalangane ya surah urip. Untumu gak rutu. Hah? Untumu gak rutu. Ya gak nek winginane iklan situ suwe gak tau tanggapan. Topok. Untung awak dhewe diundang awake Septi. Iya. Apa? Sepurane aku. Apa? Aku gak iso nerusno guyonan mbek awakmu. Nah, terus. Soale aku ndok ono kepentingan rek. Oh iya. Bojoku njauk teremang semoyo mbek aku. Mas engko aja bengi-bengi aku terno nang ngene anu Pasar. blonjo nang Pasar. Iya. Blonjo nang Walah, kelubuk. Heeh. Ya, nanti kelobok. Ya. Bojo nang kelubuk. Lah apa nang klobok iku? Bene bojomu njaluk nang kelubuk. Oh, kok nang klobok nggone wong apa? Ya nggone Blonjo nang pasar kono lho, Ngek. bene pasar kelubuk. Enggak. Wis Karo klobok tak tinggal. Iya, Yo, iya, iya. Temen Ya, nek wis. sepurane ae. Ya. Ya, Us. Iya, Us. Ya. Ah, Hati-hati. awas jalane kono lho, Us. Us ngene lho. Ya ngene ya ngene Ngomong pancet jare. ae. Aku tak boleh pamitan. Lah iya. Engko bojoku wong gak di bojo. Lah iya.
Wong kate bojo ndelik tok ngono. Lah iya. Ya nek ndek bojo. Ha iya. Pegawe gak ndek bojo. Ha iya jomblo. Lah iya bojone ilang terus. Jomblo ya. Iya. Gak ngono. Nek asline aku yo kesempatan kudu awakmu. Apa? Aku kan kate rabi ya. Heh? Kate rabi. Lho kan iki payu. Ngawur. Nduk mosok. Aku masih elek ngene yo setia ngek. Mulane kalau masih rabi ndelok sing elek ngene setia. Iya. Nek sing ngadeng-ngadeng ku gak setia malah. Iya. Aku kate rabi. Kan kate rabi. Iya. Oleh sapa? Mule. Lho kan oleh Mulyani. Iya. Lho kan kate rabi oleh iku. Ya iya rek. Gak apa-apa kon rabi oleh iku. Ya gak apa-apa lah wong Mulyati yo ayu. Gak ketun. Potongane paling safety weru gak safety ya. Iya, kon gak getun nek rabi oleh Mulyati. Ya gak. Aku mek ngelingno tok. Apa? Mulyati uga gegere bolong. Kan aja guyon lho. Lah aku mek ngandani tok. Mosok kok muliku Lho, gegere mul iku bolong. Nek kon rabi kok terusno sih gak apa-apa sih. gak asine iri ya. Lah lha apa iri? Wong rabi kok iri. Asine iri. Lah lha apa? Mosok Ya terserah kon kon rabi ketak eling gak kena ya wis. Timbane kon ngeloni mbek gerapak lu gegere bolong. Wedi aku. sing enak yo. Yo sing enak yo apa nge? Iya diwurungno. Wong kon Diwurungno donya ya? akeh sembarang akeh Mas iku njaluk denda ya dikeki Gak denda. apa ya di kok skrobane disiapi ngono ae. Awet drone ganti ngono ae. Iya. Ya sing enak tak ora nang omahe. Iya parang. Tak urungane ya. Iya hati-hati. Iya. Iya. Iki kan kena ya. Iya. Iya iya. Aku lu ngelingno tok jenenge kanca e. Iya, arek kaya ngono kate rabi arek ayune ngono. Gak warae nek gegere bolong ngono ae wis ganti iwu-iwu. Ya muga-muga bokir kok gak sampak rame-rame. Gak kau tah awak dhewe iki ya apa ngono. Sakno jane yo an. Oh. Arek kaya ngene terus oleh bokir sih sampean gak eman iki ngono. Lah iya, lah wurung iso awake lak bret kabeh ngono. Arek ayune ngene gedhe dukur. Kate dirabi bokir, babras kabeh kena digaruk untune. Ngomong apa to Cak sampean niku Ya Cak? ngomongno kancaku lho, Mbak. Sampean kok kene ngomong dhewe. Iya. Mbaya nek iku Cak, ayo dolan-dolan nang omahku kono. Terus aku rene lah apa? Lho nek omahku ya ana ramen-ramen ta Cak. Ramen-ramen apa? Aku kate dadi manten Cak. Kon kate dadi kemanten. Iya. Aja seneng-seneng kon dadi kemanten. Lho kok iso aja seneng-seneng Aku sampean lho- niku ya kancaku. Lho ya ngerti, soalnya pacarmu malu tas teko kene. Lho alah, mbok ya dikon ngenteni aku. Gak gelem. Gak gelem. Kok iso gak gelem iku lho? Polahe bojone dodol es degan dadi digengaruk degan ngene. Sampean niku lho Cak Bokir iku isik Joko, kate Nek, kawin karo aku. Ya aku mek ngelingno kon kate rabi bokir. Ya iya ta. Tak elingno getun tak gak kon iku nang getun. Lah lha apa sih geton wong aku pacaran karo Cak Bokir gak sedina rong dina Cak. Wis suwe ya? Wis 3 tahun. Gak tau kumat. Lho. Umat apa Lho. sih Cak? Bokir iku duwe gendeng taunan. Ora. Lho, Aja awu-awu awakmu. ya gak apa-apa aku mek ngandani tok. Aja ngono ta Cak, iku ngono ya tak eman-eman. Iya eman mergo nek digawe ngukur geger iku enak. Sampeyan niku jare kanca. Lho ya kanca jane. Kanca kok ngilong-ngilongno Cak Aku mek Bokir kaya ngelingno ngono. tok. Ngiling napa? Bokir iku duwe gendeng taunan. Eh, Nek kumat mesti mangan geger. aja ngono Cak. Iki mang aku wis nyebar undangan teko ndi-ndi. Lah wong bokir wong soge bahkan nyebar undangan gak masalah sih. Lho Kok iso- cek Gak dijoli. masalah, gak masalah. Isine raiku iki, Cak. Lah isin kok kongen ngukur bokir lah babras kabeh. Nduk. Aja ta, Cak. Lah aku mek ngandani cek Sampeyan aja awu-awu tenan. ya gak wawu terusno sih nek kok terusno. Tapi ya iku. Apa? Pas kon dikeloni diwalik blegeger dikeriki dikeriu-kriu. Aku dhewe gak melok nglakoni lho melok giri-giri aku. Tapi 3 tahun ora pernah dikreket, Tik. Gak kreket. Gak. Engko tak kreket dhewe. Ya Sudah. gak ngono 3 tahun iki gurung wayahe kumat berarti. Disuntik terus. Mosok jek kumat sih, Cak, sampeyan iki, Cak. Kumat nek kumat iki mangan geger. Tenan
Tenan ta. Aku wedi lho kandhani takono Mbak Septi. Terus ngene iki aku nek nang omah iki ngomong ambek Pak Lekku ya apa iki? Ngomong mbek balik sampean nek Heeh. kongkon murungno aku mau mbek Bokir mergo Bokir malih. Aku ngene iki lho nyabe. Mbok nyabe iku kartu entah Sama nek ngerti Cak Bokir duwe lara gendeng tahunan kumate iku dina apa? malam Jumalegi. Lho. Saiki wis Rebo Cak. Lah iya, ya nek gak malam Jumat ngarep iku. Malam pertama, Cak. Malam pertama geger sing entek. Tenan ta iku? Lho iya aku mek ngomendani tok. Ya terserah awakmu nek kok tresno ya gak apa-apa. Ya tak titeni Cak omongane sampean. Iya. Mumpung durung Cak meneh wis kemis kliwon nek. Lah iya nek Tak kliwon. omongane pamanku. Iya. Wis temen. Iya lho. Arek kaya ngene semuruhe gegere kate bolong. Lah iya nek dipikir temen ya kaya Bokir oleh Mulyati kok yo jomplang ngono e. Gak apa-apa ya sing penting mlaku-mlaku ndelok wong gegeran rek. Ya apa rek? Awan dhewe kate duwe gawe wis cidhek e. Lah muli kemalo jare budal nang pasar. Kursi dureh-ureh ngomburi gak karu-karuan. Paling kate lu golek ndoleki kursi. Mamulo rek mul iki ya apa? Iki wis cepak digawe, lha aku wis nyebar undangan. Lah tak kon nang pasar gak muli-muli lare iki ya apa? Ah, kon niku ya apa sih? Rene lho, Nduk, rene munggah sik rene lho. Ah. Wis masih gopo ya. Duh, rene lho, Nduk. Kok lapo sih? Kok iso moro-moro paling duwe gawe gak tember-tember. Paling ku nyebar undangan sak bajek lho. Baba, iki masaloke wis tak jepuki lek undangane. Wis Lho. urung ae. Mul, kon iki ya apa aja ngisi-ngisino paling lho. Atuk isine lek embang geger bolong. Ayo. Loh, terus ceritane ya apa sih kono mal ndawuh warung iki lho? Ngene lho. Heeh. Lho, ngomong nek urung. Gak ngono ker. Gak lho ker. Kok ker. Gak ngono kan kok. Ya apa sih alon-alon di salon ker. Lapo? Lho iya. Kok kon niku ya apa lah yo? Iki ponak aku Mulyati. Iya. Ker. Gak kok sik talah. Ya apa rek? Kok iso jumpritan iki lho. Karepmu ya apa sih? Lapo ker? Sepurane sing akeh ya iso. Lah sepurane lapo? Sepurane Aku lapo? mrene kate murungno. Alhamdulillah. Nggih. Urung lek. Kok iso alhamdulillah iki lho. Gak ngono ker. Kon murungno iki maksudnya ya apa? Aku kate murungno Lho. ngene lho. Sita. Aku kate ngurungno perkawinan kita. Loh, Mesti gawene awake dhewe urung. Iya, Kon Cak, kate- ajene durung judo wis urung ae. sik. Ojo suara murung lho. Urung ae ya. Ker, Urung ae kok diwangkan apa-apa ya. aku iku wis nyebar undangan akeh lho. Pola apa sih ker? Kang ngono. Kang aku Wis, aku di dhewe wis. lapo wedi dhewe? Kok intine aku mrene kate ngurungno. Ngene. Kir, kon urung gak ngrepon aku kenek, tapi aku sing kudu nyebar undangan akeh.
Ya gak masalah. Ate nanggap aku sing ngencengi lho. Gak Depil. masalah. Masalah nanggape kok aku sing tanggung jawab. Lah terus pon aku kate rabi apa? Gak mau tak doleno ganti. Ah, kon sakum dolen ganti. Ya iya. Tibane ganti nih, Asal ganti. Nyateng. Oh, ganteng. Ganteng cuma kari setruk nah. Kon niku. Wis. Iya, gak apa. Oh, ganteng. Boleh embangane isin. Iya. Iya, iya. Tak teluke ya. Heeh. Ngek. Ngek. Loh, Loh, tibane conge. kon ngomong ganti-gantine gantine sapa? Ya gantine aku. Ya congek. Lho, pungasen lah bulet ae kancamu yo. Lah iya nyeneng budale bareng. Sampel kon niku kok. Oh nyeneng budale bareng. Gak eling ta Seneng kok. le, aku seneng pokoke ora Yo. sida kawin karo Heeh, gak apa-apa. Pancen nek wis karepmu Tapi lho. aku penasaran. Gak apa-apa. Kon iki lapo maneh Boleh. sih? Duwe geger bol. Heh? Geger Lah bol. kon niku gendeng ah. Wong pon aku perang-perang taun lho gak. Sing delok. Gak ngono. Kir. Kon iki kok aneh-aneh sih, Kir. Aku plane aku murung nang kono sebabe. Lah sebabnya apa kon saya murung napa Nek aku? mul iku geger bol. Sapa sing ngomong? Congek, Dik. Congek. Kok iso sampean lho? Kate gak ditutupi wong kelambenan. Ora, Cak. Lho, Lho. wong gak apa-apa ngene lho. Lho. Aku ale wedi aku. Apa kate bentuk gak apa-apa Sik, pon aku sampean gak tak apa-apa. takoni. Iki aku ya ana sebabe njaluk urung rabi karo sampean niku. Sebabe apa, Nduk? Sampean jare duwe lara gendeng edan taunan. Lho. Cari sapa? Jare congek. Aku wis waras, Ngek. Kon dadi kon gendeng taunan. Dan tahu apa? Biyen Dik tau waras. Wis waras saiki. Tapi wis waras. Wis waras. Lho wis Kon waras. ngono, Ngek. Ya karo aku nek waras, tak pikir ya gendeng-gendeng entek Ngawur. geger. Ah, kon uga lah. Aku lho normal wisan. Wis Oh, normal. normal loh. Ya nek Normal, ngono ya. ngene sih. Ya apa? Cek gak sida dadi rondo. Heeh. Gawe rondo kempling. Engko dhisik iki tibake aku sida kawin karo Cak Boker ngono ta. Heeh. Ya Dik. Mosok gak eling, Dik. Ya gak eling dhewe Aku tak sing tak kreget. telokno sampean niku ya untu sampean tok lho, Cak. Nek pas wayahe ketiga ngene iki akeh garbis liwat. Aku tak gawe es Aduh, garbis. garbis. Iso, Cak. Aja tinggu yo ae Di lho. Masrah es. Kapok kon. Kok rondo kempling, Kok? Ndak pundi Mbak Ayu pada tindak pundi Tindak pasar, Cak. kadung ngaren lunga wae ora nitih taksi Aja diku. dewean apa ora ngerti timbang nganggur kula gelem ngandani Kleresan Mas alias kebetulan Blanjane kata rada kabotan gampang Dik gawakno yen purun Mas enggal-enggal ngrenjang gampang tekan oma mangke kula opai tak opai tenan ya Cak. tunggu Dik ya awan-awan lunga blonjo nang pasar kain kawan kok bagiku rapat penting Ning Semarang Mas tuku Iya, ya, Dik. gelang apa anting-anting aja sumelang ya ben rada dijamin komplek Asik. Oeng-oeng. Prawan rondo kanggo
tuku rapate penting. Ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting aja sumalang ya ben rada dijamin kempleng lo Cak. Iya Dik. Nyek. Cak Usman, Ah, ah. Cak Bokir, Mbak Mul pisan. Iya. Keguyonan iki ayo diakhiri sakmene iso ana kelanjutane. Iya. Timbangane turu sore-sore. Ya, terus? Ayo mlaku-mlaku nang desa Sumberaji ndelok ceritane Ringgit Purwo. Ayo.